rugi 25 juta kuwi. Ora nyolong kabeh. Monggo nuwun sewu, wong wedok sing kulino apa nyusoni tuyul ki amit sewu kena ditengeri lho. Kepiye tengere? Mula kok aku ning omahe gone kono ki aku kok wah aku ya rada ngono bersih desa. Bersih desa. Dikese iki beda apa negara mawa tata desa mawa cara. Lah ya ngoten niku ana karo kene iki dhewe-dhewe tembunge. Nek kene dhewe mriku rasulan. Nek enten mriki sedekah bumi, merti desa utawi apitan. Tegese mensyukuri bumi tercinta yang sudah memberikan sandang lan pangan. Kanggo panguripane warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo mriki. Ki rada lali Mas, dadi nek ngeling-eling nggon Mukti Harjo ki rada alon-alon. Lah nggih. Soale yo nembe sepisan iki sing banter le. Ramesake wong tuane. Kayak lagi seneng-senenge numpak motor kok ya. Iya. Urung ngrasake ngangsur. Nggih. Dadi nembe sepisan iki sowan wonten mriki ora ngangsur piye. Tukune Kesno piye iki. Nggih, merawani wonten mriki Mas Yusuf. Nggih. Ujug TKT manjing sing dadi sedulur kalih warga masyarakat Mukti Harjo. Allahumma amin. Amin ya robbal alamin. Masyarakat hebat luar biasa. Ana tontonan anteng ngemate lakone wayang Mas. Ana gayenge ya melu nyengkuyung, melu guyu alhamdulillah. Tegese warga masyarakat wonten ing Mukti Harjo adalah selain masyarakat yang agamis juga masyarakat yang berbudaya dan cinta akan budayanya sendiri. Tepuk tangan masyarakat Mukti Harjo. Luar biasa. Ngeten iki kabaripun saben taun lho Mas Yusuf. Lah nggih, saben taun mongko wis pirang taun mawon teng mriki. Muga-muga taun ngarep iso sowan melih ya Mas Yusuf. Amin. Lumantar panjenengane Pak Suwarto. Dingko mungkur kok kene nun sewu Pak Suwarto ampun sare rumiyin mangke kangge kegiatan taun ngajeng prayoginipun mangke Pak Suwarto kula panjeri rumiyin mangke. Iki kewalik, Dik. Ya piye carane pokoke iso bali rene meneh. Masyarakate nyenengke kok Mas. Tur dasare wau transite tenggene Pak Suwarto. Lah nggih. Wah, piyai kok sugihe kaya ngono. Lah nggih kaya ya piyai Sembada sugih ayo to. Dadi gelo aku Mas. Lah pripun? Ngerti nek Pak Warto wonge sugih ngerti tak kentel rego ngene iki Mas. Gelo aku Mas, gelo tenan. Tewas ngono kuwi to. Gur ngarani selawe aku tewas. Kok ya bloko nang kene iki lho. Aku muni selawe kanca yoga iki do merini saben. Lah sing penting ki iso nyambut gawe ora nggon dhuwit ukurane. Ngoten to Mas ki tambah seduluran ngono. Duit ki iso digoleki. Ning sing penting seduluran. Ketemu kali dulur mriki tambah sedulur. Alhamdulillah iki insyaallah mergo tambah sedulur bakal tambah rezekine. Mula kanthi acara inggih menika sedekah bumi utawi rasulan utawi apitan utawi metri desa wonten ing Mukti Harjo mriki mugi napa ingkang dipun sedya warga masyarakat saged kasembadan sedayanipun. Amin. Marga wonten ing Mukti Harjo tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesah ingkang sarwa keleresan pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Makasih ya Mas ya, makasih ya. Terusno. Ugi pinaringan inggih menika keselamatan anggenipun makarya ing sadengah papan, slamet sadun turun, slamet donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Matur nuwun marigine katur Pak Suwarto ingkang sampun maringi pasugatan suguhan daharan ingkang maneka warna. Luar biasa aku. Sangke okae suguhane tenan Mas. Nanti kemlekeren kok. Ora nek sing tak pangan sampean. Wis kuwarek nyawang tok wis warek Mas kula iki. Alhamdulillah serba enak kabeh. Terima kasih mugi dados amalipun Pak Suwarto nggih. Lenggahipun ten pundi to niki? Oh wis ganti meneh. Wah lah bareng nganggo blangkon ngono malah kaya yoga lho. Nggih, Pak Warto sehat selalu Pakku. Nggih.
pinaringan lancar rezekinya. Nggih. Awet ditresnani masyarakat, awet sing nata masyarakat. Inji. Amin. Mula asmane Suwarto. Weh, enten tegese napa kowe? Enten no, iki manut karo niat atine Pak Suwarto. Nggih. Ngadeg jejeg pinangka payunge warga masyarakat ana ing Muktiharjo. Nah, Nggih. mrih langkung sae maju persatuan dan kesatuane ndadekke Muktiharjo inggih menika ingkang gimah ripah loh jinawi kerta tata tentrem lan raharja baldatun thayyibatun warabun Allahumma lho gur sak es wis dawane kaya ngene lho Mas terjemahke iki. Es kuwi mau wis es kuwi mau. Kuwi es. Upaya untuk memakmurkan masyarakatnya, memajukan pembangunannya dengan ditandai banyaknya pembangunan secara infrastruktur. Infrastruktur. Sik. Nek aku kleru ki dibenerke. Nah, ya. Nang kene iki kudu sing apa disiplin. Nah. Lah iya diselipin. Infrastruktur. Nah. Iki lho Mas, anggere ngomong ki latu iki nyantol-nyantol untu lho Mas dadi. Ayo diilangi wae Nggih, untuk periode saat ini pancen beliau banyak membangun di bidang infrastruktur. Nah, supayane warga masyarakat lebih nyaman dan merasa aman. Nggih. Niku U. W gitu. Nggih. Ki lak W to? Nggih. Ya alon-alon karo mikir kok ya. Oh, angel lho nduk ngene iki, Nduk. Warga masyarakat yang guyup, warga masyarakat yang rukun, itulah yang menjadikan semangatnya Pak Suwarto untuk besok kembali memimpin di periode selanjutnya. Nggih. Ngoten iki. W kuwi mau. A. Yang dalang masih muda dari Gunung Kidul yang masih sekolah di bangku SMA kelas 2, notabene dalang sing ora neko-neko urung tahu kambon wedokan. Bener kuwi fakta sing diomong. Nggih. Urung tahu. Sik kok sing muni mak tok apa berarti nyekseni ya iki. Kuwi tak kon nyontoh aku doan ya kaya. Oh nggih. Kuwi Apa? piye ta? Kae maido. Monggo bener sing jenengan ngendikake mang. Ya niku wau napa A to? A kuwi mau. Saiki R. Iya, saiki R. Wis SUWA, saiki R. Lah itu ngono to. Lha sampean iki ya fokus ning nggon hurufe ngono lho Mas, ngewang-ewangi aku nyambut gawe ngono lho kok. Ya tak ewangi kok ya ngelingke hurufe kok. Terus saiki R, rame acarane bawera papan panggonane meriah hiburane. Nggih. Luar biasa. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. T. Tontonan ya tuntunan syukur bagi dadi tatanan sing digelar warga masyarakat. Ateges iki warga masyarakat sing peduli lan gelem ngurip-urip budayane dhewe. Tepuk tangan lagi untuk masyarakat. Ngene iki lho Mas, sing seneng iki ngene iki. Wayangan iki tetep ngrembaka kene iki. Dintekke. Oh, kuwi mau. Ora lali garenge katut. Rak ya ujung-ujunge ming ngalem ning rak ya ming. Lho, maksude katut ki, maksude ki ya melu nyengkuyung Oh, anane bersih desa ana ing Margo apa Muktiharjo. Muktiharjo mriki. Ngoten lho. Marjo. Kaya Margoloyo ki lak kono ndek ingi kok ya. Nggih. Muktiharjo. Mila insyaallah di bawah kepemimpinan Bapak Suwarto masyarakat akan semakin maju, sejahtera, aman, damai, sentosa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wau wonten pangandikan rasan-rasan mangke nek enten wekdal mbok nawi dipun keparengaken Pak Suwarto badhe tindak panggung. Oleh nggih. Nggih. Monggo sakniki mboten badhe pangandikan napa badhe nembang napa badhe paring sanesipun mboten mangertos. Nggih. Ning sing baku Pak Suwarto niku ketok wis akrab banget karo kanca-kanca. Nggih. Ngetokke keakrabane nampa kanca-kanca kanthi lahir terus sing batin. Nggih. Ngoten-ngoten.
Dipun aturi sak menika napa mangke? Nggih, sak menika nggih. Kadang panitia ingkang ngersakaken menika. Oh, Ugi para-para ingkang angkut-angkut semen wau sing ngersake ngoten. Kok angkut-angkut semen? Lho juragan, Pak. Sapa? Lha iki Pak Warto ki ora dadi lurah iki jan ora masalah. Duwite iki wis kintalan ning omah. Ayo hobi kok ya. Juragan material terbesar lho, Pak. Nggih. Tenan, ten ngomongnya karena mempunyai dedikasi hidup untuk mengabdikan diri nopo masyarakat. Niki hebate. Tindak panggung monggo Pak Suwarto. Monggo. Monggo mriki. Alhamdulillah. Wah, jan piyayi kok. Oh. Catur. Alah, kuwi ngene Mas Gareng. No. Dicicil 300 Ora sing enek. 200. Tulisane dicicil ora enek. Ora enek to? Ora enek. Pancen iki kurang tenan. Oh, ngono. Ning udu aku lho. Apa to? Udu aku lho iki mau. Sing apa? Aku yo lagi nyekel sedelet ngerti. Aku yo mung gawake mu lumantar Pak Lurah. Berarti udu aku. Berarti kelong iki colong tuyul iki. Tuyule sak pupuran putih nek ning nggonku kono. Heeh, Mas. Ya ora mesti, Mas. Ora mesti. Gene aku tuku tuyul ke ra pupuran putih. Oh, ayo. Mula kok ndang iso bangun pendopo. Lah pendopo kae iki aku njaluk sokongan saka Pak Lurah iki. Oh. Aku tuku tuyul kapusan no. Lah piye? Aku nggadekke sertifikat pekarangan. Nggih. Payu swidak 5 tak tukokke tuyul ning Gunung Kawi. Gunung Kawi rego. Entuk 3 swidak 5 kuwi. Tak adai kerdus Sarini Supermi kae. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Sumber Kencana. Buanter bise wus teko Mantingan Ngawi sing loro ki mabuk tele-tele. Gek sing siji, Mas. Sing loro ki tak gua dalan. Heeh. Garek siji tak go mulih. Sayahene ora gelem nyolong gur mentil wae. Aku ngantek Walah. arep nyelani ngantek ora iso no. Angger aku buka mentil meneh. Ayo tuyul yo ngono kuwi kan yo. Lah terus aku arep nyelani nganti ora iso, Mas. Oh, lah wong entukmu tuku ya sing ora Gantenan Pak Ele ngono. Rugi no Mas berarti. Iya, rugi 25 juta ki. Iya, Ora nyolong kabeh. Monggo nuwun sewu, wong wedok sing kulino apa nyusoni tuyul ki amit sewu kena ditengeri lho. Kepiye tengere? Mula kok aku ning omahe gone kono ki aku kok wah, aku ya rada ngono. Iya. Lah apa ta, Mas? Yo tembange Brajakan Banyuwangi. Lah pas rono iki pas Mas Yusuf rawuh ki bojoku pas nyapu. Heeh. Ngene terus sampirke blok ngono kuwi. Apane sing dienake iki apane, Mas? Jari Oh, jari. jari Lah tenan Semrawang no Mas sing kono nek disampirke ngene. Aja to cethake to kowe. jari gendok. Ya sorry. Iki sing dikersake Anjing. Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi. Yo manut tintingan gamelan kok ya aja nggawa gamelan dhewe. Men aku seneng karo gamelan dhewe kok ya. Iya kene wong mampu kok kene duwe gamelan dhewe kok. Iya padake damen-damen. Iya. Grup Pasopati semoga tetap jaya selalu. Amin. Sukses. Pinaringan kegiatan lahir batin anggenipun noto lan ngemban masyarakat. Injih. Amin. Mas. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Grup Pasopati oke rezekine le. Allahumma. Amin. Parian grup Pasopati, grup Pasopati. Pir ala kadir. Ayo. Parian kowe. Parian. Kowe parian kowe. Pariane sapa? Lho grup Pasopati iki lho. Wah lah bocah iki nek rajang. Oh alah, sorry. Wayah nambake bocah iki. Tunggu Pasopati. Ubur-ubur ikan teri. Oh iya. Terus. Apa? Sorry. Ora genah kowe iki. 500.000 kok entuk sorry. Ning lak aku nyanyi. Oh iya, Gerajakan Banyuwangi ya. Nggih. Ya, mangga kanca-kanca. Oke. Tapi ya, Mas. Lagune apa? Jambu alas kulite ijo. Stop. Piye? Sing disuwun nyanyi sapa? Mas Gareng. Arek ngopo? Sing ngersake jambu alas sapa?
Bapak. Assalamualaikum Arek ngapa? Leres ngersakaken Jambalas Pak nggih. Menika sak kadolipun pekaranganipun mboten Pak? Alah. Napa lho Pak kaya karo sapa? Piro. Pak sinten? Alah Pak ya dadak. Nggih. Wong pun dibayar kathah kalih Pak Warto kaya dadak kangge ngeten iki napa lak ya Mas. Itu iki mau. Senengane pun to, ampun menggaling nggon ngeten-ngeten niki. Mengke dhuwit ndak ndadake renggang sing pas seduluran gitu Pak. Apa ya Mas? Lah nggih renggang nek iki wis dilungke kok ditarik nek iki direnggang. Senane ya. Tak kira Jambalas ya Pak nggih. Alhamdulillah. Mas Gareng. Ngapunten dalam sewu. Iki nek ora tak sampaike mengko ndak ora sah. Iki pendane Pak Ramidi mau maringi 500.000. Anjir. Nyuwun lagu apa, Mak? Sing disuwun Cidra Janji. Oh iya. Tak sampaike sik. Lagune ngerti ora Ya. Mas? Pak Ramidi iki aku apal iki. Koncoku Facebookan kok. Nah. Pak Ramidi Lagune ya gaul men. sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Pokoknya usahanya lancar, sehat bersama keluarga, bahagia selalu. Nggih. Amin. Mengke-mengke nek maringi duit ampun kalih dalange. Nggih. Lah ngapa Mas? Oh kalih kula mawon. Dalange kan jek sekolah ora mudeng duit. Oh, iya. Sekolah mbahmu Nek kaya awake aku mbangun pawon kae sapa sing arep ngragati? Lah bapakmu kon ngopo? Loh, dite lho, dite. Oh, duite to. Lho aku ki lak yo ngewangi to, Mas. Ngene iki lak yo ora tak pek dhewe. Ngene iki tak sumbangke. Iya. Untuk orang yang membutuhkan. Niki mau nyuwun apa Mas? Jambu alas no. Oh iya. Jambu alas. Ya, ini numpukne kene. Nggih. Kok disumbangke. Sumbangke sinten Mas? Karang Taruna ana ing kene. Ojo salah Karang Taruna we mau nyawer lho Mas. Lah ya sumbangke selawe maksudnya iki ngono. Wah, kok hitung men. Jambalan sih, Nyawer Pak. susuk. Matur suwun. Iya. Kowe iki jambalan mau penak lho ngono. Mong sumbang batin. Yen iki lho. Oh iya, Induk. Lah iya, jajal Tak goyang ngomongin. sambil nyanyi. Tak Mulakno ngomongin. aku ki larang mergane kuwi Mas. Oh ora meneng tok karo goyang nih maksudnya. Iya no, aku ki multi talenta cuy. Iya. Ya ya. Goyang ini karo nyanyi ya iso. Oh karo. Oh, toh? Oh iya. Karo mlayu-mlayu kemah aku ya iso. Ndak pernah ucul nek ora mlaku. Ora Mas, wis kenceng iki. Oke, Jambalas. Jam 12 ya. Matur Sampun. Bapak tembangipun Jambalas sampun. Sampun. Wonten kirang saha lepatipun nyuwun Nyuwun pangapunten. pangapunten. Mugi-mugi dadosno hiburan Amin. kangge keluarga besar Pasopati. Pasopati nggih Mas. Pokoknya didoakan selalu ya Mas. Iya, Semoga iya. keluarga. Dan iki enten kabar sing tak tampa. Pripun? Keluarga besar utawa grup paguyuban Pasopati Nggih. iki ku arep ngenekke wayangan dhewe. Sik. Piye maksudnya Mas? Lah iki wayangan. Iki lah warga masyarakat. Oh nggih. Jadi keluarga besar Pasopati, Heeh. paguyuban Pasopati iki ku arep wayangan dhewe. Oh. Tur bayare ora nganggo mata uang Indonesia, Wah, berarti mata uang Amerika Mas. Jepang. Jepang Mas. Mata uangnya yen. Yen tenane Mas. Yen enek duwite. Kok mengumpama kok. Berarti mengumpama to. Iya. Mengumpama kok. Tembung ki donga. Oh nggih. Ya, amin, moga-moga Amin, Pasopati amin. Moga-moga lancar kesempatan rezekine ya, Mas. gangsar lancar. Amin. Ya. Ngono, dadi Nggih. iki donga muga-muga awake dhewe sak kanca ki kerep sowan ana ing laladan mriki. Amin, kula remen sangat lho Mas. Semen. Samriki ten pati niki. Tenan nggon duit ora seneng. Pokoke mulih kok kene iki tenan wae. Jaminane iki presiden mulih tuku kulkas kabeh. Oh nggih, amin. Aja ngono to, awake dhewe iki pelestari budaya. Nggih, Mas. Budaya ki ora kena dienggo ajang golek duit. Oh, ora Lah. itu. Ora Bener ento. kuwi. Mergo iki budayane awake dhewe. Nah, awake niku. dhewe kudu nglestarekke. Mula ampun do maringi duit. Nek perkara duit kuwi nomor 28, sing penting kuwi pas seduluran. Ya, Mak. Nggih. Nek kula duit ki nomor 5, Mas. Lha sebabe Anu nomor 6 sing penting 1 teko 5. Apa wae kuwi Mas? Apal Pancasila.
Apal Pancasila? Ya siji teko 5 ki lho Pancasila. Heeh, terus sing keenem lagi duit. Duit, maksudnya nek sapal Pancasila lagi golek duit. Oh. Dong ora. Dong, Mas. Ning tenan. Pas seduluran ki nomor 1, duit nomor 28. Aku umpama dikon milih antarane kelangan duit karo kelangan pas seduluran, aku terima milih kelangane enggak. Iya. Yo piye kuwi? Kowe golek aman to, milih kelangane Iya yo. ora ning pilihane kok ya. Dek golek amane to. Wis kowe arep ning kono Sampun arep nggih bali. Mas Gareng. Iki ngene lho Mas Yusuf, ngapunten Mas Yusuf. Pripun? Lah nek Dek Pia terus tem mriki ya mesake jeber to. Lah nggih, heeh. Genti wong dagangane Pak Lurah, pokoke desa Mawacara. Nggih. Niki mangke pesindhane anggenipun paring anu caos hiburan wonten ngandhap mriki. Oh, siap, siap. Anggenipun leladi wonten ngandhap mriki. Nggih. Sinten sing panjenengan dawuhi Mas? Iki mau nyendikani dawuhe Pak Mardi. Mardi apa? Sing apa iki mau? Cidra janji iki mau lho sing maringi 500. Iya. Sinten? Oh, lah nggih Pak Ramidi niku duwe kanca jenenge Pak Mardi, ngaten lho. Iya. Diaturke ya, Mas. Kok Ya. anyak lunyu. Ya ben Pak Ramidi. Pak Ramidi. Menika ngersake lagune Cidra Janji kuwi sing piye, Dik? Citra janji, citra janji. Menekno blimbing kuwi. Lah citra janji akeh Mas, sing pundi? Cidra Janji sing Cidra Janji tekane kowe ngapusi kae pamer bojo kae. Oh berarti sing 82 Mas. Sing pundi? Citra janji, citra janji. Kuwi lak sing 81. Nggih. Citra janji si putri sinden panggung. Sing ndi? Citra janji ki mbok menawa Nun Pak Kapten tak matur kalih Pak. Pak Ramidi. Lah nggih. Nah. Iki dalane kene. Nyolot wae. Pak, Iya. Citra janji menika ingkang pripun Pak? Kula pun suwe mboten karaoke dadi lali. Wis. Non? Intan Mandasari. Oh. Oh, nek mboten saged dilintoni sembarang nggih. Oh, ngaten. Nggih. Matur nuwun. Iya. Pake bijaksana kok. Lah nggih. Dijolono sembarang ora apa-apa, nek wedene ora iso duit ora bali ora apa-apa lho. Piye iki nek sembodo ngono kuwi lho, Dik. Ini Pak Ramidi nglegani Mas Ramidi. Pak Ramidi. Sedulur kita. Nggih. Ya ta? Ngersake mau Cidra janji. Citra Janji. Enek nggone Intan sapa kuwi ngono. Oh nggih, belum menika nyuwun pangapunten. Yen durung aturno tembang liyane. Nggih. Wong panjenengan iki lega-legawa. Ora bakalan piye-piye Tapi waton anu ya Pak, yaine sembodo. Mikir diki rugi, dadi ora tau mikir rugi. Nggih. Oke, Niki ugi wonten WA Mas Gareng saking Belanda. Waduh anu, londo. Amsterdam. Ki londo abang apa londo ireng? Londo putih. Joker. Nggih. Menika kinten-kinten salam kagem Mas Dam, Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun. Kalian Doro-Doro Wiyoga. Oh, nggih. Nggih. Menika sugeng dalu Pak Dalang, saya Nggih. Bapak Oka Wibowo saking telatah Amsterdam Belanda. Nggih. Kula nyuwun swantenipun pesindhene Bapak Jokowi. Nggih. Mbak Irawati, wonten request gending Sriuning digarap Tayub Sragen. Request menika kula aturaken kagem Sutrisno Wayang Kulit di seluruh Nuswantara. Sugeng midhangetaken wonten tali asihipun 600.000. Lestarilah budayaku matur nuwun. Amin. Saking pundi, Mbak? Saking Belanda, Belandane? Amsterdam. Oh, Amsterdam niku nek kalih Juwono sebelah pundi? Oh, wetan masjid. Oh, nggih. Ki lho Mas Sukalila ngulon. Nggih. Oh, nggon lapangan nika. Nah, patung bandeng mau. Ya kan nika lho Mas, pesona 2, pesona 3 ngoten niku lho. Iki Wong sabane Mas Amsterdam Gareng. kok iso teko Juwono ki lho ya. Nggih. Amsterdam iki ngaten. nggone kongguan kae lho Mas. Apa kongguan? Heeh. Iki lagune apa sih? Sriuning menika. Sri- Nggih wau nyuwunipun Sriuning. Oh Iya. Mas Ramidi dipun Mas luntoni Ramidi, Mbak. Sriuning nggih. Sembah Oh, nuwun. nggih. Sembah nuwun. Ayo ben dipinangani wong loro kok iya Mas Gareng. Siap. Iya. Nganggo bawa apa ora? Derek, Takoni, Dek. derek. Oh, Bawa kok. ngagem iya. bawa mboten Pak Bu? Bawa. Piyai kene piyai budaya kok. Bawa. Iya. Sangka genduk Yanti. Iya.
Iki yang puas. Piye? Dadi wong kok. Kayak iki. Ayo Mbak Yanti yo. Ayo, tak gareng ya. Ayo. Monggo Mbak Yanti. Sing ulang tahun sapa to jane iki? Oh, iya. Ayo, sinebut. Ya. So. Yung lo nyebut. Ayo, Mbak. Nggih, sinten rumiyin? Mbak Yanti riyen saking Kilen riyen nembe ngetan. Oh nggih. Sinebut pahlawi Sriuning. Sriuning mustika Putra Kanjeng Surabaya, ayo. Lawe Wah, kok kucing. Dak prengken bajana Bebelo Wiratmaya Kuwi nganggo mic saron kuwi Mas Gareng nek karo arep. Apa ngangge tabung saron? Aku nganggo Moji yo. Tanewurung Sriuning koko. Nah, sing iki bareng. Dadi kusumane bangsa bareng ya. Yanti karo Era. Era. Iki kok ngepasi ya? Yanti karo Era. Kok iso? Lah ya iso. Nek sing paham sing. Ayo bareng ya. Jangan paham. Ora. Iya. Ayo dadi kusumane Bangsa Cek bawanipun sampun Mas Dah. Nggih, Mbak. Niki saking wingking napa saking Ajeng? Maksudnya piye? Maksudnya, ayo ngarep mburi penak enak. Penake. Oh, nggih. Dikenake iki cah cilik-cilik tok omongane wis. Maksudnya saka ngarep piye saka mburi Ane piye? saking ngarep saking kula, saking wingking, saking Oh, mriki. buka celuk apa buka? Oh, iya. Oh, ngono ya. Ya prayogane, Mbak. Oh nggih. Di kendangke ciblon sike ora apa-apa. Oh, ngono. Cara dine langgam ya. Gonggomoni. Gangga Mina. Mina.